Sugeng sonten, sugeng rawuh malih kagem sampeyan sedaya. Dinten niki kita badhe ngrembak setunggal topik engkang wah kadosipun kok umum sanget nggih Indonesia naning mungkin tasih wonten pitakenan. Niki babakan lamaran. Nggih, sugeng sonten. Topik lamaran niki panjen menarik. Sumber kita dinten niki saking artikel Cairan Law Center. Badhe nyobi bedah niki, lamaran iku janin namung tradisi nopo wonten Uh, kewajiban hukume. Leras. Pitakenan utami niku nggih, tradisi nopo hukum? Lan kita ningali saking kacamata hukum lan budaya. Dados, ayo dibedah bareng-bareng niki. Monggo. Kita wiwiti saking dasar hukume riyen nggih, supados gampang. leras. Langsung mawon. Kados ingkang sampun kasebat saking sumber Undang-undang uh, perkawinan kita UU nomor 1 tahun 1974 niku kok pun boten nyebut babakan lamaran ge dados syarat sah nikah. leres sanget. Dados miturut hukum formal negoro lamaran menikah blas boten kalebet syarat. Boten wonten ing daftar syarat administratif utali substantif, niku. Oh, mboten Dados secara hukum boten nglampahi lamaran ge tetep tetap sah nikah pun. Ingi leres. Boten wonten kewajiban hukum kangge nglampahi prosesi lamaran, Sae nikah niku sanes saking lamaranipun. Wah, niku jelas sangat nggih saking sisi hukum. Lajeng yen badhe nikah sah niku, syaratipun menapa kemauan Tommy, turut UU 74 niku. Nah, intinipun saking hukum niku eh, langkung fokus wonten ing persetujuan calon manten kekalih. Kedah tanpa paksaan. Nggih, idin bebas nggih. Leres. Lajeng syarat umur minimalipun sampun cekap. Lan ingkang paling penting nggih pencatatan resmi. Pencatatan resmi nggih. Nggih, kangge sederek muslim pencatatanipun wonten ing KUA, Kantor Urusan Agomo. KUA nggih. Lajeng kangge ingkang non muslim niku wonten ing Kantor Catatan Sipil. Niku jalur resmi ingkang dipun akeni negara kangge pernikahan ingkang sah. Datus negara fokusipun ing administrasi pencatatan niku nggih mboten ing prosesi saderengipun kados lamaran. Nanging, lah niki Yang kita ning itu masyarakat Wah kok benten sangat nggak rasane lamaraniku kadosi pun kok wah penting sangat pancen Niki ingkang damel unik sanajan hukum negaramboen muwajibaken budaya kita paring bobot ingkang ageng sangat kang lamaran dipun ggep kados eh, utami gerbang ootaamiinggoteniku wujud pakurmatan formal saking keluarga calon kakung datang keluarga calon putri Kados kados kula nuwun resmi antar keluarga ngoten nggih pun mlebet tahap ingkang langkung serius. Persis. Sak wastani kados akad sosial informal saat pun akad nikah resmi. Niki momen penting kangge ngiket kali keluarga ageng. Oh, dados mboten namung simbolis nggih. Nggih. wonten fungsi sosialipun. Nggih leres, lamaran dados forum resmi kangge keluarga sami pepanggihan tepang langkung celak. terus ngeraketakan pas terderekan. Kadang malah dados ajang rembagan detail nikahan, ge? Mesti mawon. Asring ugi dados wekdal kangge ngrembak rencana selajengipun. Tanggalipun kapan, lokasi, ngantos mbok bilih pembagian tanggung jawab antar keluarga. Lajeng proses ini pun piyambak kalian seserahan niku, Kadosi pun kok macem-macem sangat ngeh teng Indonesia. Oh nggih, variasi ini pun kata sangat. Gumantung adat saben telatah, ugi kemampuan ekonomi keluarga, li pun ge fleksibel saged pinten-pinten wulan utawi minggu sakdereennggi pun ijab. Skalanipun ugingeh saking sederhana ngantos ingkang mewah. Res Sad namung keluarga inti Inggrio. Sad ugi ngundang sederek langkung kathah wonten ing gedung malah. Lan seserahan niku barang-barang e, katos ageman, perhiasan, jajanan, niku simbol kesanggupan lan ugi wujud apresiasi saking pihaah kakung. atos iki kesimpulan sementara kagem sampeyan ingkang saweg mikiraken babagan nikah nggih miturut hukum negara lamaran niku jane mboten wajib simpel nggih nanging yen miturut budaya lan pengajeng-ajeng keluarga wah niku asring dipun anggap penting sangat, kaya bukti keseriusan nggoten niku leres sanget promila wigati mangertosi kalih sisih niki kerangka rukunme fleksibel nanging ekspektasi sosial budayane asring kiat, keputusan pungkasan gih tetep wonten ing pasangan lan keluarga gedah ngerembak sae sae nimbang ake adat lan kehananipun pun piambak piambak. Nah, sak pun kita pungkasi rembagan dinten niki, wonten setunggal pemikiran engkang kinten kulo menarik kangge direnungaken piambak nge, dening samian. Niki ngembang sak gede saking sumber kita. Yen hukum boten majibaken, tapi budaya kok kiat sangat ngarep-ngarep, pripun nge carane pasangan niku ngadepi. Nge. ngadepi potensi bentenipun pangajeng-ajeng antar keluarga utawi malah tekanan finansial saking acara lamaran ingkang kadang boten alit niku. Wah, niku pitagenen ingkang sae sanget kangge dipun gali piyambak nggih. Pripun caranipun nemuaken titik pun. Mugi-mugi obrolan singkat kita dinten niki saking sumber caira Law Center paring wawasan lan migunani kagem sampeyan sedaya. Nggih, mugi-mugi. Matur nuwun sanget.